Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Mainisa Salsabila, absen 22, kelas sedasa IPA sekawan. Teng mriki kula badhe nembang campursari ingkang berjudul Wuyung, karya saking Mantowo. Larane loro ora koyo mongkon kandhane Anandadean Rajena dolan ning mabing nunggu duwaro poting ati duh kusumayu apa radeng sawangan iki awakku sing kurung apa muda leganono nggonku nandang pronto witing pari dimen mari nggonku loro ati aduh nyawa duh ora krasa apa pancen teka mbok balung janung saring soto ringkang nandang wuyung apa muda leganono nggonku nandang pronto witing pari dimen mari nggonku loro ati duh nyawa duh kusuma ora krasa apa pancen teka mbok balung janur paring soto mringkang nandang wuyung. Basa rinengga teng lagu Wuyung niki yaiku setunggal klapa muda yaiku degan, kalih witing pari yaiku dimen utawa damen, 3 mbok balung janur yaiku sodo,
Sakmenika menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten sak kata-katahe. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.